Alhamdulillah niki bapak-bapak sampun sami rawuh sebagian besar nggih Pak. Niki saking mriki mawon napa saking pundi Pak? Pundi? Magelang. Mriki leres Magelang ya niki Magelang terus yang kok lucu bapak iki. Mbak. Wow, dereng ketawis kok sakniki rada ketawis nek jenengan enten ngapake to. Oh, mboten. Oh, mboten. Ori mriki. Ori Magelang kula. Magelang. Ya, cuman kan serawunge nggih tiang-tiang kathah tiang Kilen nggih tiang wetan ngoten. Oh, terkontaminasi. Kejabane ngapak kok rada serak niku napa pun ngelak. Kula nembe masuk angin. Oh, ngoten. Alhamdulillah iki kok nek ngelak. Oh, aku jenengan apik digawake. Niki saking panitia napa saking sinten nih? Panitia. Oh, masih ini langsung nih panitia Mbah. Niko ke nganu kali kula. Konangan jenengan nek ngapusi wong sing nggawa panitia. Suarane kok wis serak nek ngelak ngoten yo diparingi iki. Mas Bayu niki mangkin jenengan sing ngedum-dum, sing rata. Niku nek Mas Bayu sing paringi mengke mong didol niku stokan. Oh, bakul po? Bakul niki lak ya. Alah ngoten nggih. Nggih. Saperangan para tamu sampun kepareng rawuh anamung kemawon dereng wonten ingkang paring sasmita bilih adicara tupun badhe kawiwitan. Pramila kalau dengan tasih kaaturaken dumateng Mas Bayu CS Kang Ali sarak lajengipun mbok menawi panjenengan katuran pinarak kersanipun Mbak Mila lir gumanti ngoten nggih. Inggih menadil. Heeh, leres. Monggo Mbak Mila. Nah, kalau wau kan dereng sami preso. Lah niki sampun samperangan kathah ingkang rawuh kersane preso. Lan midhangetaken swantenipun panjenengan ingkang empuk nika. Empuk Pak De. Nggih, Pak Lek. Masyaallah. Oh nggih. Pak Lek. Kelalen nggih. Pak Lek ngoten nggih. Nggih wong kula awake cilik. Nek Mas Bayu Pak D. Oh nggih, niki sing gedhe karepe. Oh ngoten. Nggih. Monggo kasumangaken dumateng panjenengan atur panglipur dumateng para tamu ingkang sampun kepareng rawuh sumangga.